Iya, ayo panjenengane masih ana sisan dibarengke karo Mbak Tatin ben jumeneng dikurmati nganggo apa ya aja nganti lali awak dhewe iki urip ning tlatah Bantul ya aja nganti sing dadi sesantine Bantul apa Praja Tamansari karo dienggo jumenengake masih ana lan Mbak Tatin sepot kok ora ngundang kuwi ra ya sing alus-alus dhisik ngaturke iki wigatine dhisik ya ayo kanca-kanca paguyuban Kiyomi Kiprah Wiyaga Mirah Cekelimik kuwi Pak Desyono iki. Wah, sugeng dalu Pak Di. Waduh sugeng dalu. Nah, iki gandeng ya sing sepuh ya sing tak bageke sing sepuh dhisik. Panjenengan nggih sehat to? Alhamdulillah pangestunipun Pak Desyono sehat. Alhamdulillah sehat. Wah, jan suwe tenan aku ra tok dagelinge ra tok bintang tamu. Ayo pancen ra ngundang kok sampean. Jan suwe tenan pirang-pirang wayangan aku ra ketemu karo Pak Desyono. Alhamdulillah bengi iki ketemu. Sesuk tanggal 26 ning Magelang ketemu meneh. Nek panjenengan kelingan biyen nalika 5 tahun kepungkur, Nggih. aku ya melu suwanene. Sing asta dulurku sedayu almarhum Ki Senurso. Sampeyan biyen tinggalane Pak? Lah nggih ten mriki kok mboten. Mboten. Biyen ki nang kene ora teko iki pancen ora diundang pancen Kula pas repot. pas repot ngono. Dalu pas giliran rondo. Wah iya. Ngaturke pambagyo dhisik karo Satripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi warga iki sehat sedaya. Sak sampunipun merti dusun, mugi rezekine saya kathah lan barokahi. Ingkang bakul jebul tur nggih barokahi. Panjang umur sehat nggih barokahi. Nggih. terus apa meneh? Napa-napa kudu ana barokahe. Nggih. Wah, nek luar biasa lho Pak Di iki. Kene iki nek merti dusun iki 5 tahun pisan ning sawang to. Sing dolonggah sing sepuh, sing enom monggo dadi siji. Mongko penontone tertib, lakon yo digatekke, nggon tembang-tembang yo digatekke. Luar biasa. Iki malah kaya main ning stadion. Nah iya to.
ana sing nang dhuwur barang. Ketenan adimu wedok kok dibageke. Dibageke Tin. Apa? Mang bageke nek. Oh iya, Sugeng Dalu jeung Roro pasti. Inggih Sugeng Dalu Wah, piketer. jadi perdana wayangan karo aku. Perkara sesuk isih ana sekitar 7 jadwal karo aku ning iki sing perdana. Kados 14 to kok 7. Wah, aku ki omong ki apa anane kok. Pripun kabare Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat. Saiki saya laris ki dijogo tenan awake. Sampeyan nang kene sing ngaturi Mas Lika apa panitia? Lika dong. Lika? As ngalamat dicowok wis. Likai biasanya melu aku, saiki aku melu likai. Nah, iya, ngono kuwi sing jenenge urip ki kudu daya dinayan, bantu binantu. Dadi nek sing ngakon likai aku ya ora wani piye-piye anane ming sendika dawuh Mas Lika. Menyapa kalian penggemar panjenengan? Ayo. Apa ana penggemarku apa? Ana. Endi? Sing moban. Ijing. Saka Mboko. Ngaturaken Sugeng Dalu sedaya mawon. Mugi tansah sehat sedaya nggih Pakmu nggih. Nggih, iki kok do mandhep rene kabeh. Madhep rono malah. Pokoke iki lho, iki do tetep do lenggah kabeh. Kono sing rakomanan kloso ya ngadeg ra apa-apa sementara nek keju ya engko ndodok ngono ya. Ana sing kok madhep rono siji kae. Napa? Oh, pipis. Lah Ya ora entuk kok nek pipis nang kono kok ndak. Lah mulo nek pojok. Niki wis luar biasa Mbak Tatin. Jane iki aku ya salut karo kene iki kejaba ngadani paurungan ya pengajian, ya sembahyangan. Ning iki ya mau ya diadani kirab gunungan. Nggih. Pinangka wujud syukur. Nggih. Mau apa gunungane ning kono jane mau aku napa dawuh supaya direncak pas linggukan iki mau ning karo nganti linggukan wis direncak iki. Mboten apa-apa. Kok niki gunungane isih kok. Aja aku arep direncana apa piye? Ora. Padake. Iki biasane nek ngerti dusun kuwi mesti ana gunungan. Heeh. Lan biasane digawe saka ulu wektu kampung kene. Heeh. Contone saiki pepak jaman saiki ana ulu den kene, Ana. ana ciki, terutama ana mie instan barang iki. Pepak nek iki. Takoni Tin pinangka perlambang apa? Tumpeng iki pinangka perlambang apa? Apa? Takoni. Lho, munjuk syukur lurus ing yang widi. Bener. Akeh kok bertumpeng kae kok ana lomboke karo brambange barang kae. Kok dadak disunduki lombok karo brambang? Mergane ra iso nyunduk dhewe. Ngono. Mergane iki versine Mbah Siono ngono. Nek versine Pak Dalang napa, Mak? Wis padha kuwi. Kuwi kae to ming siji to tumpeng siji to. Nggih. Terus ana lomboke barang kae to kae panembah ki ming siji gunting kono. Warna-warna, ana gudangan, ana apa jenenge kuwi buah-buahan. Barang ngono ki nek kok aku ra oman ya sitok-sitok. Alah kok ya wis kok buah kok. Ya aku buah apa nek kaya aku? Melon. Kok melon? Kok melon? Kalau aku semongko kalau kok. Tenayo banyu. Seger. Orang banyu. Lah iya. Alah. Menika wonten Jawa mbok bilih wonten pamundutan lagu. Pamundutan menika wau kathah kejaba sing lumantar WA panjenengan iki ya ana sing layang ditujukke ning aku. Gandeng layang tujukke ning aku mesine ya ana isine to. Lho iki berarti hak dadi aku. Cek leres kok kula niku ya bingung kok. Ha piye? Iki lakon sinten? Mas apa? Mas Mas Lika. Mas Lika. Heeh. Kula lakon Mas Tulus. Mas Lika to nek Mas Tulus to nek aku lha liwat telu. Terus kok keterangan sampean nembung sapa maksude? Aku Mas Tulus. Ya tekate kowe ya, Tim. Gak Ayo mesine Mas Tulus ya disuni tulung karo Mas Lika. tertib ning ora nyowok ora. Ora, aku ki Kok ora. dikira nyowok kok. Ora. Paling nyowok ya sithik. Lho kuwi ra apa-apa kuwi dienggo transportasi. Jenenge talang kuwi ta? Teles. Heeh. Aja teles-teles ndak jemek. Ya ra Ya apa. diwacake mbok sithik ya mergane iki ya ana keyboard barang Oh, ya ana ben kibote. rokok. Niki iki wis do latihan kok iki ana garape jatilan barang kan soalnya Mas Rika iki Oh, iya, terkenal dengan pengundang jatilan. jatilane to ha. Pokok ana lagu-lagu tertentu yang digarap dengan versi jatilan. Versi kendangane Mas Lika. Siap pokoke. Tak wacak dhisik aku ge macake WA-mu engko ya. Dari Pak Saidi utawa Fajar Group minta lagu siji lali janjine, loro kembang rawe. Nah, sebelumnya sukses selalu untuk warga
Kaliurang. Matur nuwun. Iki uga ana tulisan sukses selalu untuk warga Laras. Senajan bengi iku ora warga Laras, ning ya matur nuwun dan sukses selalu untuk Sanggar Kiyomi. Tak kula ya kaget, kowe iki wayang kok lenabis kok Jepang ya aku. Kok saka Jepang? Kiyomi. Kuwi iki ning jeneng sanggare ya. Mbok menawa juga saka putrane Mas Lika, mbok menawa jenenge Mas Kiyomi terus dadi Sanggar Kiyomi ngono ya. Nggih, nonton niku. Kiyomi. Kiyomi kok keong. Kowe Kimoho. Apa? Sing ngono diwacake Mbak Tati. Nggih, menika saking Mas Bekel Sura Ami Jaya. Oh, kuwi abdi dalem pakualaman kuwi. Oh, nggih, menika nyuwun tembang Slendang Sutra Kuning Mbak Tatin, kutun manggung Mbak Ayu, paring bebingah 600.000. 200 kagem Mbak Tatin, 200 kagem Mbak Ayu, 200 kagem Mbak Dalang. Mugi kanthi merti dusun 2023 masyarakat Perdukuhan Kaliurang tansah pinaringan barokah saking Gusti Allah. Sansaya maju lan saya sae luwih ngrembaka. Amin. Saged guyub rukun gesang ayem titi tentrem dumugi wekdal sak candhakipun. Amin. Menika saking Mas Bekel Sura nggih. Pagi di Jambu Ngayogyakarta. Oh. Tin, Nggih. aku disawer. Nggih. Mbak Tati disawer. Mbak Ayu Mbak Ayu disawer. Dagelane ketok apa ngono lho. Rezekine sampun pun atur. Heeh. Senajan isane kur maca, macake tok saweran. Niku pun bejo sampean. Monggo kon aku iki saka Pak Saidi 200.000. Iki. Gua kowe ya. Hake, Kula sekolika kok isan. kula nek kudit ora penting. Ora penting kok. Ora penting wae. Ora. Ya ngene balekke. Lah apa wis, Pak? Wis. Oh iya ya. Kok ya. Esuk gue nyucil bang precet ya. Kaya mau mbok klambine iki liyane iki kanjeng kaya jeruk kaya ngene jan. Klambine iki ra ono liyane iki apa piye? Kayak apa? Jeruk. Alah kayak dondong ijo. Kan mending ngono aku to bangane kuwi lho kaya jeruk ra ya nek. Seger gonku. Lah kok iso? Nyoba jeruk kowe ye. Duwe jeruk apa? Nek Endi? ning jeruk kingkit. Kikit cilik. Berarti cilik jerukmu. Cilik jeruke Neng? wite gede. Oh, wite gede. Jeruk iki lho. Nek biasanya jeruk kikit iki ya ming cilik kabeh lho. Ya wite ya godhonge ya. Ngapa? Bro kalingan jeruk kok kemekelen. Sajake kepengin jerukmu, Mbah. Bu kowe. Oh, jarene Bu Ayu oyote sepira? Iki wis ora ngoyot. Oh, wis ora ngae berarti dilitne ambruk no? Hah? Ambruk. Ayo iso ambruk iso ora. Piye ta iki? Wite jeruk iki lho, Tin. Ayo. Kok nek kena angin kes mentiung kae. Oh, nek pas jejeng nek pas ngapa? Takono kisuan iki. Alah, menika minangkali pamundutan nggih Pak nggih. Nggih, sing pundi siki? Sing Menika saking Pak Saidi. Lali janjine. Lali janjine. Ning sadurunge anu Mbak Tatin ngaturke kali Pak Pendinane ingkang winantri Pak Kehormatan Pak DRS Kijo dene wis purna tugas pinangka dadi dukuh Kaliuran selama 20 tahun. Oh nggih. Ayo sak sampunipun purna tugas. Purna tugas. Mugi-mugi tetep sehat. Nggih, tetep pokoknya Panjang umur. tetep ngayomi masyarakat. Nggih, tasih barokahi dumateng warga mriki sedaya. Sehat bagas waras tutup momong putra Wajah. lan ngaturake mangayu bagya dene wis ana dukuh anyar panjenengane Mas Aprilia Putranto. Oh nggih, Mas Aprilia Mugi nggih. amanah nggih Mas Apri. Nggih, sing sabar. Jenenge momong-momong akeh iki watake dhewe-dhewe. Watake dhewe akeh ngomong wong siji jelek kok. Dilai piye ta ya ora. Ya ora ya. Ora. Apa lali janjine siki? Nggih. Ya ben rata. Nganggo dibarengi suling ora? Nggih no kan Kangen dene suling kangen suling ora? Iki ciri khas. ciri khas Mas Geter. Geter menika mesti nganggo suling. Suling nek wayang nggih. Anu didamel palsu nggih. Ah mosok di sik iki ketoke ya laras gamelane coba tak cobane. Ciri 4 7. Ya wis laras iki.
Dibawani ya. Nggih, menika karya bawane nggih karya Mas Geter. Bawane ya iki karyaku. Nggih, niki ki dalam Asmaradana lali janjine. Aku ki apa-apa tak ayahi kok. Jenenge tertib kok. Tertib piye? Cerdas. Heeh. Nek Gunung Kidul yo melu campur sari. Mas Mas Mantos. Matos. Kiseno. Kiseno. Saiki mandiri mayang dhewe. Tak kira kok kowe arep apa ya? Mayang dhe ra iso yo nedalan cangkeman lho. Iya. Saiki mayang ning arang-arang ngejak dagelan. Ya nggih, soalé pakem. Lho ora, aku ki pokoke ya manut sing kersake. Digawe klasik ya nderek. Pokoke nderek. Pokoke ya sing tuwa ki dicaosi, sing nom ya dicaosi. Nek sing tuwa-tuwa bareng ki ya ngersake wejangan ki nggon wayang ki ya ana petuwahe. Ku ya kudu dianani kuwi. Pokoke sing nom oman warna kowe. Semono kuwi, Tin. Nggih. Dina Minggu Dina Minggu kang suaraku ana kodoke. Cepeleng. Kok kodok kok nang gulu. Tak baleni ya, Mbak. Heeh, balenono. Dina Minggu. Besok terus Senin lho, Din. Iya. Kang tak anti. aja lali nduk, Tatin. Nggih? Bengi iki uga disiarke secara live streaming. Oh, nggih, menika. Lumantar channel 1. Dalang Channel. Dalang Sino 2. Jogja Live. 3. Sanggar Kiyomi. Oh, Sanggar Kiyomi ya duwe Oh, to. di channel Mas. dhewe, Pak. Alah kok apa-apa kok duwe. Jan, wis genah. Masuk oke iki. Angger kan nggo dalan wayangan ini ki mesti sesek komplit. Iya. Iki jatilane yo laris manis kok yo. Ya, bacotke no. Tina muni ngaya Pancen kowe ngerti ra Tin aku tujuane nggo suling. Kenapa? Ha iki saka si Likar rada mepet to danane. Aku ra nggo suling. Angko mulih mampir banjur nyuling. Golek tambahan. Oh, Mosok ya bar dalang kok arep nang Bangjo. ora sanggo suling keplok tok nang perapatan. Jane lelagone iki pinangka pasemon, pinangka weling kanggo Pak Duko. Pak Duko anyar napa? Pak Duko anyar. Nggih, pripun? Iki ya tekse iki aja nganti lali karo janjine. Oh, nggih. Tekse ngene, tekse sing jenengane dadi dukuh utawa lurah kuwi kudu mujudake bebungah. Nanging kuwi amanah. Ya tekse dadi dukuh kuwi kudu tanggung jawab saputuhe marang dusune lan wargane. Dadi yen wis saguh aja golek sugih, yen wis sagah aja golek turah, yen wis gelem aja golek Oh, nggih. Wis kuwi waton kuwi dicekel wis to. Mestine Kaliuran bakale reja bagya mulya bakale makmur. Nggih, ayem tentrem masyarakate guyub rukun. Nggih. Senadyan to le wayang 5 tahun pisan. Wah, lha yo kuwi wis termasuk kecepeten. Oh, apa? Menurutku kesuwen biasanya iki setahun pisan ngono lho. Ayo kabeh iki lak yo nganggo hitung to yo. Oh, ketoke masyarakate ya do anu kok apa sugih. Nah, iki sesuk pendak taun calone yo. Ya muga-muga terus diadani mesti dusun kuwi apese ya 2 tahun pisan. Sing penting dagelane aja sehono. Boten, omplo pun ganti mayang kok sesuk. Mayang. Iso apa? Iso mayang to? Ayo iso. Pokoke nek keprak iya angel lho. Heh? Keprak. Nek dituthuk.
Lah yo nek ngono Keprak kok dituthuk, keprake dijapit iki lho, nganggo cempala Nek sing susu. jeneng dijapit ki tegesan. Heh? Bingung. Ah berarti dalange ampuh aku iki. Ha nek ora dijapit terus ning keprak to piye iki? Iki sekilo lho. Ah niku jenenge dudu tuthuk, kuwi cempala. Lah iya Lah, nek iki cempala. carane nggunakake iki dadak dijapit. Ngono lho. Iso japit ra? Ya iso, Tin. Jajal coba ndi? Kowe sik njapit. Aku ra iso. Gak iso. Terus ki aku kangen suaramu ya, Tin. Nah iya. Ah, kowe Anane pi, sepiro sih? anane pijer semono. Ono. Aku rada ngeblek. Ora apa. Anane pijer semoyo. Ya, tiroke cengkok sulingku. Nah, Pintar golek alasan. ya bener. Meneh. Kok cepet banget? Ayo kuwi tergantung cengkokmu mengko ning tegese notasine ngene iki. Iya. Aku nek padha sulinge ngono keder. Ya ora aja padha suling-suling kok gedene semono. Suarane lho. Oh. Sompret. Oh nek aku dadi suling arep damu kabeh. Kabur. Ya, sing do nabuh balungan do toto-toto diceluk saka Mbak Tatin tampani kendang bareng karo balungan. Yo Mbak Tatin. Aku wis ora percaya. Minggu sing
Ayo saurarane Mas Lika ki dasar yo senom, bagus, kuning. Kuning. Ning yo nek nang ndi kuwi ngertine durung dibojo kuwi. Oh, Jebule cidile wis 3. Wis telu. ora apa-apa wis wajibane ndek bojo ya, Piye. Ya iya. Heeh. Ya ana kibode barang. Enten kibote. Ini kibot kuwi nek dong kene omong kok ya meneng. Dadi mangsane muni ya muni. Iki goleki nada. Dadi ora kaya pentas sampun sari. Ana anune bareng Mas menika wonten base. Ana base ya. Heeh, dung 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 dung. Bas kok tunggu. Lah ya piye menine kan ngono. Kowe nek basmu ya ngono kuwi. Kok kok apa-apa aku to mau suling aku, bas aku, gunungan aku. Lah aku ki apa jane? Wah, kowe pokoke pepak cara anune online apa-apa ono. Genti anu, Mbak Tatin. Kula? Genti sing semu klasik iki ana sing ngesake Pak Saidi Moyo nyuwun kembang api. Oh, nggih. Nah, dikancani sapa milih? Monggo panjenengan ingkang anu Mas. Morbo nggih. Ya kuwi gandeng ana Mbak Oriza karo Mbak Ayu. Kon munggah barisan. Dadi ben merta mergo iki ya sik ana sing saka Banyumas barang iki. Gede nek. Jane nek iki mengko maju terus joget eling-eling Banyumasan, gen mah apike wong iki spesial eling-eling Banyumasan, Kyai Banyumasan. Lah iki mengke ditokke. Tokke Dik. Heeh. Emane-emane ra dijogetke iki. Ha nggih. Ya dados kok Banyumas. Ha nggih, Mas. Eman-eman nek ra ditokke. Ha iya. Pokoke kula pesen ditokke. Isih metu apa Jan? Wah, wis pokoke bayar di tempat. Apa kuwi? COD. Wong ditokke kok COD. Ya, ayo Mbak sapa Mbak Oriza karo Mbak Ayu ben jumeneng. Ya disepoti apa? Disepoti sing sama tak iki. Rolo jinem Rama. Ya Mbak Tatin sing disuwun anane merti dusun iki sing dikudang-kudang muga-muga dusun Kaliurang kene desane saya reja wargane ya tansah pinaringan kabagas warasan lumintu rezekine rancak nggone padha makarya mula diaturake kinudang-kudang utawa kudangan kinudang-kudang tansah bisa lelati lan buka rasa tentrem akayomi Bapak silakan kita foto lajang Piye telungar komentar apa? Mau bobot ya seimbang. Muni ya gunungan ngono. Ora Tin, ora. Muni ya suling ngono. Ora. Lah apa? Pring petung. Sing endi? Kaya gede-gede banget. Lah ya piye nek cilik kok ya tren. Kaya sindang yang rincing. Kaya iki lho tengah iki lho. Sapa? Ya, ketok cilik ning kemetis. None ya semene. Piye tau sono? Kisah dhewe. Ya ya semono padha Mbak Tati, Mbak Oriza iki saiki wis langsing lho. Laris ki Mas Sudo. Heeh. Sudo Rumon.
Ora ya. Ora. Senengane iku lho, kan wis sore kon sepuh mesti ya sudah urung. Wis sudah sak kabeh. Sak kabeh untune barang sudah. Sudah. Iki jajal. Oh, wis pasange, Mbak. Oh, itu palsu. Palsu apa? Hah? Palsu tak rewangi padunung dokter e. Lah ngopo? Tak ini mang pasang sing dokter dipasangi untuk palsu blek. Tak iki palsu iki ngejak padu. Niki dite palsu, untune ya palsu. Apa ingin dikai untuk asli apa piye? Apa to apa? Lah ngono aku kae oke untuk sapi. Hah? Kon aku oke, kon aku. Lah iya kuwi asli lho. Wis untumu do lumpukno kene kene wis kabeh to wong untu. Hi lagi. Ya tak hine kene. Wah gigilen karo ngopo. Sengit aku. Apa? Hah? Kok sengit? Mergo untu, Duk. Biasane iki nek untuke dikei rel. Wing kok rel to? Hah? Wingi tak bedheki. Nggo brobos wedhus. Dadi ongkong meneh. Untuk kok dibrobos wedhus. Lah untu ya kok gedhekan. Ya Mbak Ayu karo Mbak Orisa iki minangkani pamundhan saka Pak Saidi kembang kawin. Tetep kudu nganggo bawa. Bawanipun anggitanipun jenengan. Bawane sing anggitanku. Sing mijil kae. Ora apa-apa mesti kalingan yo wis tenang to. Bareng-bareng kok. Nenono. Lah sing ngono kae lho, Duk. Sing piye? Nano. Cakepane? Lagiku. Kuwi ra kaya nggo ketoprak kae. Ya Mbak Risa. Nggih. Orisa sama Mbak. Aku ya ana kodoke, Mbak. Walah kodok. Iki kan lagi musim. Iki musimnya lagi pancaroba lho. Ya tak cekelane. Cekeli apane? Kodoke. Kodok kaya teng telunjur ning gulu. Witane Mong lingkup jajari. mong lingkuh jejeri. Iki biyen nganu Pak De. Iya. Lek ku gawe bawa iki mergane ya ana sejarahe. Kabeh lu. Sejarah ya karo Orisa kuwi. Pripun. Arep mangkat wayangan Pak Seno nang luar kota nganggo bis. Terus aku jejeri Orisa terus dadi tembang iki. Wiwitane lungguh jejeri. Oh ya pancen tembange ngemu surasa. Nah iya. Ah terus kepiye mengko badutke sakare neno Orisa. Ayo. Cilik ning menteng. Kleru. Kondane sembrono. Tundone kok tandane. Tundone dadi. Tundone. Terus Sikik dhewe wiwitane jejeri ning suwe-suwe terus sembrono. Ayo Mbak Ayu nenone ano. Nane nenone no. nonane lho. Sik tak iki lho iso. Aja dirusui. Iki bawa anyar. Iya. Mbak. Lah iki pisanane jejeri. Jeri. Tundone sembrono. Terus terusnya, Duk. Ya. Suwe-suwe. Suwen. Kok sikik to? Ono kok. Iki cakepane ya wajan. Walah nggih kok tak menembak. Suwe. Suwe-suwe njur ngapa? Njur nyekel tangane. Njur nyekel tangane. Ya, coba Mbak Dadah, Tatin. aku jijik, Tatin Kak. kelingan ora Tatin? Ayo tunggal dene iki kan. Kelingane nggon dicekel tok kok kono. Apa to omong bae iki dibingkem bae sing tuwa iki. Hah? Dibingkem bae. Ayo dibingkem wong telu. Jejeli apa ngono lho? Kok disili? Ya ben ora omong. Iki lho jejeli apa iki lho kucrut.
ijel iki. Nah, mak ambahe dahar nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih, mangke obatnya diunjung nggih, Mbak. Mau Bukake yuk, bukake. Tak mamahke sik to piye? Mbak. Aku mimi wae kok. Mimi apa le? Mie apa? Kopi? Cucu coklat. Rano, anane susu sapi. Arep Bendera. sapi. Tapi Oh. Susu kucing ngaret. Dalah wis kaget tau nek susu kucing. Nek kucing to. Kula ki dirumake sikil. Heeh, aku ki ya bengi iki nek susu. Kayak mabrik. Jan gedhe aku. Heeh. Zan, iki nek wong loro cocok lho Zan ya. Heeh, ayo karo Mbah Siana iki cocok. Cocok. Heeh. Sesuk gawe grup ae, Mbah. Grup Heeh. sing lanang mendeleng e. Rasa dipikir sepenting uang Oh, masuk. nyatane si Tulus kayu ora apa-apa. Ora masalah. Makasih Mas Tulus. Madine ide aku. Ayo kamu Mbak Tatin. Manganmu jare tekan ati. Ya, kene iki kan dhewe langsung dilebokke ning gedruk, Mas. Neno nane dang dang. Masih dua baris. Masih dua baris. Oh, sing dua baris. Nek ngarang kae sing dua baris. Sekarang iki sing gawe Mas Geter kok. Nek ngarang ki rong karan bener kok aku ki. Aku yo ngarang-ngarang dhewe yo lali mergo saking akeh karyaku Saking kok. suwene Mas. Yo sijine yo saking akeh karyane dadi nganti lali. Karyane akeh gek yo saya sepuh to Mas. Ah, iya. Neno. Neno. Iki jan apike diombeni obat wae kok iki. Cacake kaya iso-iso wae. Oh, Mas. Kan geger-geran kok Mas. Tak nyedaki ceret wae. Ayo Mbak Risa. Aku. Ayo Mbak Risa. Sanang ngombar janji. Ngon ngene iki Mas Plika, Mas Plika. Nane neno drang. Ning ning. Malah gamelane apik kono. Iki nyontoni yo Jan. Wah, jan yo ngapunten. Mencontohkan. Contoh ki apik ngono kae ben dicontoh apik. Malah HP kono aja kok jane kok ya. Berang pangkon kok diwoli. Yuk. Ya. Jebol ngombar
Wah, Luar biasa, matur nuwun. Setelah sampun-sampun ora kena njaluk sangu aku wong tanggane Lika kok. galak iki. Ora kaya nek aku komplit ae pokoke. Enten ta? Beda kok ya. Nah, jeblas ora. Diratani Pak Disyono. Saiki gentenan Mbak Tati, gentenan si sapa? Mbak Endah karo Mbak Kukuh sing gawe Banyumas. Oh nggih, Mbak Kukuh, Mbak Endah. Mbak Endah. Monggo le mangan permen kok. Heeh. Apa nganu Mbak Kukuh supaya gandeng iki saka Piyai Banyumas. Nggih? Diatur supaya eling-eling Banyumas. Oh, eling-eling. Oh nggih, siap, monggo. Joget po genduren. Iki takon karo aku, joget Pak, joget po ning kene genduren aku. Ya ora joget apa tak jogeti rene. Yo. Nah, karo Mbak. Ayo Lika siap, Bu. Eling-eling, Mbak. Ben jumeneng dhisik, perlune mburi ben toto-toto. Aku tak linggo. Sendruk nyuruh, Mas. Rasa linggo. Lah apa? Ya kowe iki yo melu ngedruk-ngedruk ngono. Aku ndak malah ambruk panggungnya nek ngedruk-ngedruk. Ya ora. Kan kuwi cilik aku sakmene lho. Iki luwes tenan Kyai siji iki. Ket Banyumasan lu Alah, rasane ya jan kecekel Banyumas tenan. Kok sampur ora? Ya asli Banyumas kok ya. Heeh, Kyai kuwi Kyai Banyumas ning kuliah nang UNJ jurusan tari. Yo wis komplit nganggo sampur nganggo. Iya. Ya wis ben sampun ben Sampure Mbak persiapan. Endah. Apa tak gawe panggung sisan? Wah, jan. Ya. Nah, wis. Si Mbak Kukuh ben joget wae, mengko sing nembake ya ben antarane Bu Prastini apa Mbak Ayu apa Mbak Oriza. Rasa ngubawa langsung buka saron terus joget ya nak ya. Ben rata ya. Ayo langsung buka saron. Ayo.
Piye Mas Yono? Apik gawanmu. Heeh, iki arep cilik ning jan luwese ya. Asli baru, Mas. Mulane kok iki kok Mas Rika kok ngejak Mbak Kukuh ki bul ning arep ngetokke iki ben luwes juga karo ngetokke glo. Lah ndang terampil banget lho ngendang. Anjir. Ya kabeh nganggo promo kok ya. Ayo, ben rata saiki genten Mbak Indah. Mbak Indah. Mumpung ana kibote golek lagu sing duet. Sampeyan urung duet iki mau. Ya duet napa? Ayo taren karo Mbak Indah. Mumpung ana lagu iki bocah arep sing lagu dangdut murni apa sing campur sari. Ngono. Aman. Dangdut. Ani, ding dong dang dong. Nah, sampai ngono wae. Ayo dianu Mbak Indah. Diaturi jumenang. Monggo, Mbak. Wong ngurus lagu dangdut. Wah, pedhingane kuat tenan wae. Pokoke anggere lagune Roma Irama ngono apalane Mas Yono kuat tenan. Separo-separo kok. Ayo monggo. Niki dangdut diangkuh kene. Ngampuh. Taren arep dangdut murni apa arep dangdut campur sari? Campuran. Kasen sike. Manut Mbak Kakung. Oke, kanca-kanca penglawan jaluk dangdut. Oh. Kayak mumpung ana pasukan joget barang ya ora rampung. Lagunya Pertemuan. Asik. Iki tenanan ora kok. Yo tenanan. Oh pertemuan. Pertemuan Gejeri terus. Ayo terus. Pertemuan. Iki Ini agak gerak kawa ya. Ora apa-apa. Kon aku ya ana kodoke. Kon aku ya ana kodoke. Kok kabeh do kodok to? Nggon kono tikuse. Apa lagune Kasen? Pertemuan. Oh pertemuan kae ya, monggo. Tenang. Ben komplit sisan. Hah? Kok sik sabar lho Mbak Lah, jenengan iku lho. Aku ya kok nanggapi dindringane. Ayo nyatane ya iso dangdut. Cek jaman nopo ya? Saking tuwa. Iya. Mengke. Pokoknya dikatoke iki pokoke. Oke. Ayo Mbak Indah gak ngerti. Sampeyan ya, Pak. Heeh, mengko meneh. Pokoke iki pokoke begini dikatoke mumpung aku iki ya lagi iki aku didang-dalang tok suwe ora kibot ya suwe tenan iki. Iya, mula ya ndakne cuwa penggalihe Mas Rika wong ya disediani kibot ya kudu muni. Barek ning klasik meneh mergo ana sing ngesake sing saka pakolaman mau ndak. Klasik ning tetep dangdut. Heeh. Mengko bar kuwi aku tetep arep jajal Mbak Ayu karo Mbak Oriza ki ya sinden ya dosa nembang dangdut. Wah, gitu. Ha iya, heeh. Sik. Sik. Kowe ya iso dangdut, Din? Bisa. Lah piye dicoba, Din? Aku rock ya iso. Jerone rock ya. Nek kowe ora rock ning korden. Parah. Kenapa? Kenapa Pak Giter? Nah, ini Kan ya musik dangdut ki ana rock, ana dangdut, ana koplo, ana jadilan dan lain sebagainya. Ngono lho. Kenapa? Udah macam-macam jadi. Iya. ayo mengko ndane si Pak sapa Pak Bekel mau? Pak. Pak Kidi, sapa mau sing saka abdi dalem Pak Kolam wis nyawar karo Mbak Tatin karo aku bareng mengko gelo penggalihe. Ika wae Selendang Sutra Kuning. Selendang Sutra Kuning. Nggih. Langsung wae Mbak Tatin saka Langgam terus mengko neng dangdut. Siap. Neno, Slendro, Mas. neno, nam ciro. Nah, ngono. Geduk asale saka Tewong. Ning ngono kuwi. Ning pancen yo lokasi ngono kuwi kok ya. Ayo. Nggih. Selendang Sutra Kuning andharaken kanthi wenehake nalika pisan kowe janji ora ngalihake.
jenenge wektune saya nguyak, monggo ki lakone ya ngersake jumenengan pare kesit wilakon baku. Engko ndak ora kecekel sediane dinggo lagu penutup Mbak Ayu karo Mbak Orisa kancane Mbak Tari. Gane ngono ki bote, heeh. Dangdut. Nah, nyoba nek sinden iki kon dangdut piye? Ora ya. Apa lagune? Ngadeg dirembuk saiki nek kene yo. Aja dibanding-bandingke ya kena, Madiun Ngawi ya kena, Rinduan ya kena, Bunga ya kena, Terkesima ya kena, Tagih utang ya kena. Sing rebab umat. Malam ini malam. Jan suwe tenan aku ora kanggo keyboard. Mas Lika apa Mas Lika? Magelang aku. Mas Lika? Oh. Ayo, muntah apa runtah? Ikan wae. Oh. Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam ya, akuarium. Blumbang. Pisan-pisan, sinden iki nek kon Mbak Garut piye dadal? Ikan dalam. Wah, ini berarti ya yuk ya. Kene yuk, kowe kene yuk. Ayo apa kangen aku kok Pi? Ora gak ngadepke kene lak bojomu nyelot kuru kowe. Wes kuru Lah lunga. Kok kabur? Ampun. Arep joget. Kuwi bojomu Mas Kiswani nek kene penyusup. Sik lemu siji kono. Penyusup. Mergo dhek iki tanggunganku ora tanggungan Mas Rika. Ya, lagu selanjutnya ikan dalam kolam. Yuk. Bila ingin melihat ikan Ngaji morok-rok. di dalam kolam Nam sinemon. tenangkan dulu airnya sebening kaca Lulu manem Mbak Risa. bila mata tertuju pada gadis mendiam. Ayo. Ayo Mbak. Ayo. Coba nanti. Caranya tak sama. Lah, sing kok Jawa. Aku ra iso nek ra Jawa. Wong Jawa ya cek kok Jawa. Ayo. Ah ini parah. Menggoda Parah. dalam lincah. Hey, Sarah. Iya. Iya. Parah. Wah, Wah, ya cek. matur nuwun. Ya iso. Nyatane ya bisa nyanyi dangdut, heeh. Wah, Ji. ora apa iki. Ya, matur nuwun Mas Yono, Mbak Tatin. Ije Mas. Menika sampun? Enggak sampun Oh, engko nggih. wektune ya wis saya ya wong ya oleh lekas mau wis jam 11 apa 10 20 ya wong mau nganggo pucukan dalang anak dhisik. Oh, Ini ora nggih. apa-apa. Kabeh ya ben laku. Bakune mengke lakone nggih tetep Nggih. anu kecekel, hiburane nggih kecekel nggih. Menika sampun. Mbok bilih badhe pamit riyin. Oh nggih. Nggih. Ayo Mbak. Yes, saderengipun kula nyuwun pangapunten dumateng Ki Geter. Lan Nggih. merginipun masyarakat mriki mbok menawi anggen kula gegojengan keladuk nyuwun agengi pangagami. Monggo pun jagi persatuan nggih, kesatuan supados masyarakat mriki saged maju terus. Amin. Nggih. Nggih, matur nuwun nek kondur dari kesuka kontrak tekan iki tak ta? Ya sip, heeh. Ya wis ayo awak dhewe seneng-seneng kuwi nek dibacutke mengko ndak ora ana enteke, heeh. Tak ngibaratke wong mangan sate kae sate